Yo bayar ya. Yo. Monggo Pak Ratiman. Mbah nuwun lho. Bayar tuan rumah kudu nyawer iki. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung pengen ketemu wong ayu pepujanku ora krana rasane ngatiku awak lungkrah ra bisa turu wayanganmu grerido atiku Rino wengi kaanti-anti aku tetep nunggu kowe bali monggo sugeng rawuh Bapak Ibu rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nambah monggo sugeng rawuh Bapak monggo nggih Ibu aja sumalang wong ayu tresnaku ora bakal mlayu ora duwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Sugeng rawuh Bapak Jarot keluarga besar saking San Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu pepujanku ati susah munggu sliramu sing monggo Pak Wit ingkang kagungan wong bagus pepujanku ora beda rasane atiku awak lungkrah ora bisa turu wayanganmu greridu atiku Rino wengi tak anti-anti ati susah deh tunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa ngenteni Mas Timbul ae lho. Cek sik Mas Timbul, Widya Laras.
Ojo sumelang wong ayu ora petu rasane atiku ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisihku nggih kula pengira bisa turu tansah kelingan slira wong bagus monggo aku ora bakal lali nalika sliramu pamit dan teresing jalari aku kangen ning ati yae Pak pring kuning dadi saksi ana apa sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe ati iki laras apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresna apa sliramu ra krasa tanpa apa-apa tanggal 19
Pripun Mbak E? Luar biasa Widya Laras. Nggih. Monggo. Prengkening dadi saksi ana apa sliramu ra ngerti yen pringkuning gawe kangane ati matur suwun Mas. Turutan sing dikadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali sego jagung yen mendung
syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene ora ilang nggone padha lara lopo monggo pada singgah sareng-sareng kok. Selamat datang Bapak Ibu. Ketinggon kumpulei kot abote kepingin ketemu nadyan nado tak parani mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal rasaku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salawasi Bapak Ratiman. Ya, selamat datang kepada tamu undangan. Ketinggon kumpulei bote mung pengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ngati saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal rasaku loh tumetes nelesi pipiku pancene ora tresno mbok yo kandha
ojo ojo gawe gelo ati aku ora bakal godeli wis adan nih Pak pun adan kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancet ditinggal lagi gawe gelo ati kang lawasi matur sembah nuwun leren riyen adan riyen Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sang hyang tamu kakung Mbah Putri para bini sepuh haji sepuh langgung-langgung para pepunden pangapunten kula jengkel kula tresnani. Satripun semonggo sareng-sareng ngaturaken kunjuk bekti dumateng Gusti Allah. Awit ing wekdal margian puniki kawula lan panjenengan sami tasih dipun mari pinten-pinten kalimatan agama sehat rezeki panjang umur. Saengga kawula lan panjenengan sami saged makempal wonten Aula Surya Sentana Evergreen Hotel sapul paling tenggo pengen suka kagem Sarimbit nggih menika Sandi Nugroho putra ingkang nomor kalih saking Bapak Surati Mandala Ibu Imas Susanti dan Mbak Dian Sri Gunawan putri ingkang nomor setunggal saking Bapak Asep Gunawan dala Ibu Sri Rohayati. Mugi-mugi temanten kali ndadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah minugi tansah pikantuk putra-putri kang soleh lan solehah. Aja Bapak Ibu tamu undangan niki sampun siyaga ngiringi widyawati saking kula sakadang Widya Laras Sampursari. Matur sembah nuwun marak sono wonten panjenengan sami awit anggebadahung saking Bapak Surati Mandala Ibu sapelu paling donga pangestu ugi paring lipur kanthi gedheng campursari. Mugi-mugi pasugatan kula sakadang dumugi paripurnaning pargian sagedna dadosna sukor ing penggalih. Amin. Bapak Ibu tamu undangan 1 2 3 3 artis pendukung Widya Laras Campursari dipun sesuai Bapak Widodo Arya. Niki setunggal semoga jumeneng saking Palenggahan. Iki kayane mereke pit kabeh niki Pak Wid. Duo pit. Sitoke pit motor, sitoke pit mobil. Monggo ingkang nomor setunggal segaripun Vita Widya Laras Campursari Indonesia. Vita Pelope. Jeng ngaturaken sugeng siang Nduk Vita. Sugeng siang Mas Iya. Bagus. Kabar sehat? Alhamdulillah. Nah, sepenting pokoknya sehat dulur-dulur kabeh. Nggih. Ki pit motor sing kowe pit mobil. Aku motore bro. Motore kowe, jatah motor. Nggih Bapak Ibu tamu undangan ingkang perkalih niki tasih diskusi ke Widyawati saking kula sakadang Widya Laras Campursari. Monggo langsung kemawon segaripun Pipit Widya Laras Campursari Indonesia. Oi. Oke, katuraken sugeng siang. Nduk Pipit iki suwira ketemu alhamdulillah ya. Halo kakak. Sehat ya Dok ya? Alhamdulillah, syukur, makmur. Saiki antar kota antar provinsi deh. Ya. Saya penting pakai pada sehat. Jadi Bapak Ibu tamu undangan yang nomor 3 ini kita sedis guyung Widyawati saking kula sakadang Widya Laras Campursari.
Monggo langsungipun jakaripun Regita Widya Laras. Oke, ngaturaken sugeng siang Dek Regita. Regina, Mas. Oh Regina, oh iya Regina. Selamat siang juga, Oh Mas. salah berarti. Lah jare pitamu Regita. Ya pokoknya nek Regina ngono kok. Iya. Regina. Anjay Bapak Ibu tamu undangan kagem Bapak Bagus, Pak Wid, monggo selaku pimpinan Widya Laras dan Widya Laras Sampursari bekerja bersama Raja Wali Audio Sound System. Niki langsung kemauan nggih ngaturaken salam buka bersama Widya Laras Sampursari spesial buat tamu undangan juga kedua mempelai keluarga besar Saiful Hajat Besan dan buat dulur-dulur keluarga besar streaming di channel YouTube Cerah Foto Cijantung. Yo. Ayo yo. Yo. Nadyan aku bocah gunung Tebanget tunungku Ora usah kate nganggo bingung Yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku Muga-muga aja nganti gawe gelo modino dene-dene ing rupeto Oke, katakan sugeng siang niki keluarga besar Marga Utama nggih. Jika artinya buat tamu yang berhadir. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku Widya Laras yo Nadyan aku bocah gunung Tebanget tunungku Ora susah kate nganggo bingung Yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku Muga-muga aja nganti gawe kelon modino
Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Bocah gunung sebagai salam pambuka saking kula sakadang Widya Laras Amposari. Yo, Widya Laras spesial kagem dulur-dulur. Monggo Pak Dik, monggo Ibu joget. Monggo Bu Monggo kelas besar Margo Utomo. Mboten napa-napa goyang ayo. Berkahi. Goyang lho iki. Goyang tipis-tipis. Tarik. Kira-kira masuk dok. Nangis sajroning atiku nalika sliramu. Monggo Bu Monggo yuk joget ini. Kalian tak suwun rina lan bengi muga-muga Gusti ngijabahi digoyang Pak Sudar sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuwe ngene. Lali pawalku kemono Mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelengmu. Widya Laras, yo, monggo dulur-dulur kelas besar Margo Utomo. Monggo Bunda digoyang. Sing nyanyi mboten Bunda? Mboten. Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sembah karo sapa. Tak suwun rina lengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuwe ngene.
Bu mboten dicabut, Bu. Ayo cabut. Suwen iki. Pipit, udah pipit sini ayo. Ojo lali pawalku Oke mono nih mas janji-janjimu Aku kang setya satu tak enteni nganti saelengku lanjut sama Dok Regina yuk Widya Laras ayo yuk Ninggal Katresna spesial kagem keluarga besar Margo Tomo niki monggo monggo Margo Tomo joget lagi Bu monggo ayo Widya Laras yuk Mas Lara yuk Monggo Mas Aji, Mas Arianto monggo.
kedah dipajekin lho niki. Kudu Sampun, dipajekin lho Pak. niki. Niki Ibu sampun pajek, Waduh, bapake nggih. derek. Alhamdulillah marga utama sehat selalu nggih. Amin. Apa kowe ra kelingan Ayo. dolan neng omahku Monggo Mas Ibu. Sugeng rawuh. Kegocekan karo aku Wih ya laras. Monggo pada salah berkah lopoh wae. Tasih saringan video laras niki. Terima kasih. Aduh. Matur nuwun pancen aku bocah gunung. Banget gunungku. Ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isen dilakon nikah Ayo Pak Ratiman monggo. terima kasih Bapak Hajat ra ora nen bakal Sembah nuwun Bapak Ratiman. perpisahan karo aku Sugeng rawuh Mas Yahya. muga aja nganti gawe-gawe gelo ngoti Babe. Iki kancane. tinabe nomreng rubit ayo mas yo mas yo mas Sugeng rawuh tamu undangan saking Sragen Asri. Bapak Pekik sak andahanipun monggo sugeng rawuh. Pokoknya aku dinyanyi kok. apa kowe Asik. Iya. kelingan dolan neng omahku Mas Kuyitno monggo. ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku matur nuwun Mbah nuwun marga utama sukses selalu.
Yo. Goyang Pak Basuki. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah kadulur wewayanganku done mas wong ayu. Dinalitan disalani saya rejetati lelewang wong bagus tansah kumantil ing padhong metro masawa Apa tega sirani man citra ing janji nisake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu. Betul pajak nih. katresnane Mas. Betul pajak nih. Nggih no, kan katresnan itu kan tandanya yang merah-merah itu saiki ngono to Mas zamane. Mungkin ditransfer mawon nggih. Tenan Ditransfer ora. mawon, nggih. Mongko kang Mas katresnanku babasane kan bisa minum. Matur Bandung. Cedhak perasaanku tak korbanake jiwa lan ragaku. Nggih, matur nuwun Mas. Ji, Bagus. matur sembah nuwun. Setunggal tok Pak. Mas Dasu.